Aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh, ini loh. Yang mana ini? Iya, ini. Wah, putra daerah. Nek ini orang beda. Nanti saka kana. Heeh. Baik aturan jeneng di Banten. Jeneng kata dak. Ngopi kon masak bang. Apa ya? Nah, pripun? Sae. Piye Mas Mandar? Iya. Umat sono lolonan temanten. Sing kuali sungkem iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biasa nyunatno kene kok. Penting aku. Ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangi dak konang anti doki deki njotipun temanten kakung apik. Aku betul. Pak Lurah. Pak Lurah. Nah, lagi siji. Iya. Lho kan iki demi Pak Lurah pisan kok bener. Ya ora dinggo. Kene. Balik. Minggah madan sininggil Binakurata. Sang Narendra Mudawani sajuga. Kawis dine. Lakonan aku. Manten putri badhe keterangan manten kakung wonten ing UGD. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani lho. Ya sampai pada masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon sawu. Urung takon sawu. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo abang ganteng pundi? Jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik kok ora garangan to iki. Perkara galan kok iso. Walah. Kowe digenderi lho. Pasti rada tegak. Oke, tegak aku bener. Yo tegak. Bebelo Irat Moyo Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah
Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selang ageng. Selang ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Lin Mas tuwek. Limas ya Mas ya. 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan nenten ping 6 sing awal nggih. Pak Dianto karo Tumingal. Kowe biyen panggamu ora ganti-ganti ya Mas. Alah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untu ora duwe. Ya ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neko-neko apa wong Pak Tumingal beli ra umum. Kok iso beli lho? Lah itu kan di samping dadi Limas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Pingin ane diserempet truk ngene iki. Oh Pak Limas kuwi? Pak Tumingal. Rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Mulai perang dadak komentator. Ya, Seneng ya Mas ya? Malah seneng ditangga kok. Iya iya. Napa mulai kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Yaine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange piro lho, gak ngerti. Ya utangnya ditutup ya masa wong. Tapi sukses Mas, pagelaran Selang Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses, tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Piye dijajaki Mas? Masih ke desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas, keterak operasi desa ki dede karek ngapa 300 bujul saiki lho. Nanti mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Karnaval lancar, Lancar. sepak bola lancar, Lancar. bal-balan lancar, Lancar kabeh. sound system. Heeh. Iki termasuk sound system padha ndelinane Mas. BPJS. Sorry. Iya, Kok jenenge BPJS? BPJS iki bayare pisan nggo sesasi. Ora ngono kuwi to. Nah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Iya. Wah, panjenengan sing dipilih ning langkah dalan. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, loro ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 to mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyangi aku tok. Lah, kok panitia iki Lek wis gelem, lah piye kok? nek wis nyagu iki aja ngresula. Ora kok perkara nyadi ngersula, Mbah Lurah ya nggo telepon mesti nangis sik. Masa lagi-lagi telepon doang aja. Telepon. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik, Mas Udo kok kula ditulungi. Ini lho piye kok saged pripun? Malah iki rencana kula mboten badhe ndakil blas lho. Lho, kok ngono lho? Keterane mandal. Ya modal Mas modal iki. Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Modele kosong niki. Oh, model Grogol masih kosong. Mudin Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana iki kula kan genteni kan potongane wis kaya pocongan to. Omong to, iki 50 temen-temen ae. Jadi ini seminar. Setani modin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi modin. Tapi nek potongan iki ora pantes dadi modin kok. Lho, lan apa Mas? Pantes sing ditelke iki ya iki. Padahal mayit. Ya ora ya mayit kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek iki ditangga. Oke. Nah, Itu. sing awal ya paham Dari pasar kuwi. kudune yang sing awal kono ya. Lah kok malah aku ning arep kono njaluk tuntun iki to Mas. Aduh. Kudune sing jaluk tuntune malah sampeyan. Yang jaluk tuntun kan wayahe aku. Sing ngono golekne dalan. Iya, lah kok Pak Dianto itu nah dulu. Jalan-jalan piro digone wis kote. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho, Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumblek-blek Mas. dalam rangka Selang Agung sedekah bumi bersih desa, ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka
memala adoh saka Sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurma dumateng kaki danyang nyai danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sahinggihipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yahnenten kopine kok derek medal Malah nyemoni kopine ora medal. jangan salah kok dene ireng-irenge ya. Wah hebat luar biasa niki. Luar biasa tapi Niki agenda tahunan Mas. Agenda rutin nggih? Agenda rutin. Setiap tahun Desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? Dan kula jelas nih. Nggih, nggih, nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasih dan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa meneh gelar pakliran wayang kulit. Kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengku filosofi ya, Pak. Filosofi mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Iya. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah-mbah wis nate dawuh, sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki hebat Grogol. falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho iku kok malah. Kok iso ngidul Mau piye? Falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek ditelok banjir ya ngunduh. Nek dipangan mereng ya ngunduh. Oh, Sing utang bakal nyaur. kalah kok kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kowe arep digoni dhewe. Wong duduk kubur ora mungkin digoni dhewe. Sing ra gawe teko luar iki tak. Ini iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok Pak Yudo to. Iki pepatah tinggalane Mbah biyen lho. Para leluhur, para mintuna, para mumpuna iki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Heeh. Wong bocah wae mbok nuntun masak bar kae. Lah iki lho. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blakon ya ketok bagus. Kalau kowe ndas karo blakon gak rukun iki. Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blakon sing ukurane pas. Lah dadi iku kan bisa jatuh to, Mas. Wong ben taun cuman rene kok blakon karo ndas kok gak akur ki lho. Iki jane sing elek blakone apa ndase? Dasku apa blakone? Loro kabeh. Kok loro kabeh iki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bar tekan kene kok klodho. Bareng kan kene iki hawane adem, ndak ora mungkret. Apa enek Ndasa sesuk. ndas mungker iki lho. Adem. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Kados pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana membangun diri pribadi. Leres. Wong iki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik mergo ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining awak, saka tumindak. dene ya ngerti. Ya ngerti. Wong iki ajining diri, Saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak, saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Iya. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe. Jadi nek nganggo klambi apik, Ya besus, payune larang. Suara sing becik, payune larang. ora mesti. Apa iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapine klambet ora? Sapi ora klamben. Sapine suarane piye? Suarane yo wah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampeyan besar kok sapi siji payu 80 juta. Lah iki jangan besar ngene, payu 80 juta.
Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan apa dene sapi iki lho. Wong edan kuwi. Wong jombong mah ora tak cocok. Ya Allah, suman-sumun selamat. Basane ayo gale hasem enek ndas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibuku larane jare kaya lato-lato. Ya ngawur. Lah kok ngawur lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng jajan 500-an kasih kok dinas. Dengar diladas ngono sapa iki. Iya lato-lato. Ajine raga saka busana nyandang besuk suarane apik paine larang. Larang. Alah sapi ora nganggo klambi, suarane moh ngono ta yo paine 80 juta. Iki 80 juta kayu. Ora kayu, Mas. Dasar pepatah sing lain Mbok kucing aja mbok bedake antara menungso karo kewan. Lah iki lho. Menungso karo kewan iki tetep jek aji menungsane kok iso. Kok iso aji menungsane? Lah menungso ki manut ciptaan Tuhan sing paling sempurna. Duweni akal, duweni nafsu. Lah, mbok padane karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho, iki bocah piye to? Piye to bocah ki no? Wis tak mut lambemu lho. Contone ngene. Wah, walet kae. Heh, Walet ilere sekilo 3 juta. walek ilere sekilo Sekilo payu 3 telung juta. juta ya. Dadak ilermu tak adono. Sopo si aji Cek masih do aku dipadane sapi sampean padane malah. Padane walek iki Kurang ajar, kurang ajar. ya Allah Gusti, ya nek walek ilere sekilo. sekilo 3 juta. Lah nek ilermu apa payu sapa sak luku. Ilere sampean malurah sampean padane. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang iki lho si aji kentang awak. Lho, Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok jadi kentang. Kalah si aji kentang. Masa menungso padane badane karo kentang lho. Sampeyan karo kentangnya sing Mas. Kok iso? Kentang diade karung dipikul gone pasar dinyang wong. Lah nek sampeyan dipikul sapa yang menyang? Batangnya. Kurang ajar Mas. Kurang ajar. Masa ada masa ada gelang Jatuh, ada diri jatuh. Lho ya belang dipikul. Balang dipikul. Si aji kentang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora teng mobilan Mas. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terap. Ora terima aku. Ora terima. Ora terima. Bilangan aku Mas to. Ya bener kaya ora trimo. Kenapa? Aku yo ora ngirim. Maksudnya ora terima karo omongan ngono nek. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang iki ya, sebutane wae kiai dalang. Lah iya. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sing nyebut kiai dalang. Dalang kuwi dalang sing abot. Wong lok-lok ning Abot yo suwengi lho. Abote dalang iki ndi apa yang musuhi gamelan? Apa napa berdua? Wah, teko-teko kare nunggu karo. Oh, ngono 50 dina ora oleh. Kabeh. jatuh harga diri ya. Ayo, Lho abot to. Dalang iki kan melek. jabone apa turu? Jabone malah tak iso. Nyuara terus, nyuara terus. Nyuara. Lah sinjane apa bisu? Wong yo nyuara tak iso. Oh iya iya. Wah, Ini lho, ini lho. Ini lho Mas, iki. Jelasno lho. Ben coklat lele iki lho. Suwe tak panak no lele tenan ndas kowe kok. Ini cerita karep lekor saya Mas. Abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok, ora perkara kuwi Mas. lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul nek kuwi Ora iso. Ora iso. Suksese Pagelaran pagelaran bunyi ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso tak densen lho? Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak singgane, ora enak jensete, arep garingan. Bosok gorokane Mas. Aduh, aduh.
sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no, apa? Sing penting solar. Nek genset nek solar apa arep mbok uyui genset. Solar. nek ngono sing penting ora ning solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Kena, bayangan dong, tekan pom barang lah. Lho piye ngono? Masa? Enek solare, enek pome, nyambung lagi. Ngono karo berambang. Ya enak lah. Berarti sing penting apa mau? Pom. Nek kalau berarti sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek enek bumi, mbok kencetne di pommu. Bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Wis entek. Wis entek ana sing umuli no. Kok paraken krono ya wis entek. Lah ra tau didep ning kono ya semeng untung ngengkel. Mangsa. Ya yo ambek kandangane. Ngeyelan, ngeyelan. Wong iku ne. Mbok ning kene iki kamruh iki penting, akademisi penting. Awakmu ditekani rene iki seniman-seniman, kuwi mergo sakan pintere awake dhewe. Lah, Pintere ngono kok ndi? masa iki pinter lho. Masa iki S2, kowe lagi S1. Iki Astabrata, Astabrata. Sinden iki minimal S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur. Lah iki lho. Iki sing tuwa iki. Heeh. Iki malah enek S7. S7 aku S2 S pilek kowe. Iki sinden kabeh. Iki sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Oh, boleh betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Heeh. Mas Mondo iki diwenangne milih presiden sing sak minake. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Ya sing iki. Budal, iki disiapin. Anake merokno. Ya apa sing tekan kono? Oh, enak milih iki. Napa kok enak? Lho, wis kotot, Mas. Usah wis kotak iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nyembah laler mengen. Bangi lawan pengar dirubung laler. Dipun keparengaken jumenengaken laranggono. Karena suka pari suka beguyonan sesarengan keran kanca-kanca Astabrata kok suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana ini? Iya, Iya, ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Tapi saka kana. Ah, Baik aturan jeneng di Bali. Jeneng kata dak. Ini dia. Iya, desa. Iki aja. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petok kula di dhisik nih. sepate beda. Napa iki? Sedurung tamu kadung sumawon putri ing kelenggan dalu punika keparengan derek anggar-anggar swasana lumantar Astabrata. Jenenganipun pisangan mojo temanten kekalih yen Kinandra Pandaya cantuk ingkang punya jroning balutan kodhok ora. Ya. Kayaknya manten dihubung kiri wong kudune cukur kok. jago. Saking kono. Aku dari sini. Manten Yang putri, begini. sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Manten jumbleng. Manten kakung. Lo MC. MCM nih harus. Lo tak MC nih Mas Mandan. Yo yo. Tak MC ya dia ya. Nggih. Asaku. Ya, MC monggo. Wah, yang di mongso kono dumawa ing kodrat. Pripun Mas Mandan saya nggih? Saya enggak nggih. Saya. Ini Mas Mandan saya. Yo. Nalika semono ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyo alami madya ngancik alami dewasa mestuti ilo jaring para dina pripun Mas Akbar. Apik. Lah pripun? Piye Mas Saya. Mandan? Yo. Ora balik takon.
Adianto lho. Mesem sithik, mesem sithik. Nah, ngono. Lah, Loh, bojone ngene iki piye? lon-lonan dene lolongan sora temanten sari be arsana kebrita. Ribut mak ribut sae nggih. Sae. Tata pacara gap. Nah, tetapi adat iki diridone kan sampun keparek temanten kekalih ingkang sami picakipun nggih. Kamu bablas lho. Wonten kuat salipan sintangan nggih. Ayo batok ringangkul pinempit kempit to nggih tengah. Lurus. Goblok Nuwun sewu. Gambar sawakan nggih. Sawakan. Tradisi iki dipotret dijanoki. Tradisi. Makanya saged paske matane. Mata. Lah niku mboten beto. Ora saon. Mboten beto. Paske matane. Para banter ae nduk ra apa-apa. Bener. Lon-lonan dene lolongan Solo Tambet. Pripun Mas sae? Sarimbe. Asal tepe wacara dhateng po ing catur mitra handaya kala baya pangaribaya sakala kumlawe astane. Hambalang kakal kabar katur. Sabar. Wis sama ngono tak urung. Lah jare mripate wae. Itu mata. Lalu mana lagi? Balang kena mataku. Iki balang yang gantal Mas. Bandung nganggo suruh. Nah, sesuai aba-aba MC. Orang nganggo Suruh gak enak ganti gedang. Gua tinggali botol. Oh, jaluk botol. Oh, dilulu kowe. Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gila apik. Oh. Temune kapan iki? Kok ora temu-temu. Tenaga kami tinggal repepeh. Kayak aku kan. Saya gini. Saya jalan ini. Lon-lonan dene lalu maksana. Sang pujanggane Daud. Ya. Kemarin hangut cau mantram sakti ibu rahayu. Wah iki. Gonggo tridonggo berdo mendak kala sirna. Assalamualaikum salam gedhok basa iya kalasen. Ilang saking Sukerto ilang saking Bilai salam. Wah, balak. Wes lang balak. Wes kok balak. Sampeyan adus. Lon-lonan dene lalu maksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Karo agung temanten nuli diberkah pangestu suwung wonten. Wale. Berkah pangestu suwung temanten. Sing wale sungkem iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biasa nyunakno kene kok. Penting aku. Ora apa-apa. Manten kakung suwung wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangi dak konang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapit. Aku butuh. Masa terus deteng. Lah yo. Piye? Ya rasane piye? Delok nih lho sing. Kita pangkah lho. Ora. Salah jalan tahu. Ngapa to? Kak kok delok karo ora lho. Sing ora. Lah suarane piye to? Muni maktus. Coba jajan. Pak Lurah sing ndi? Kan sing durang lho Pak Lurah. Pak ora. Nah, tak siji. Kae siji. Iya. Yo kan demi Pak Lurah pisan kok ben. Ya ora dinggul. Kene. Balik. Minggah madan sininggil binakurata. Sang Narendra Mudawani sajuga. Kawis tinggal gandul. Amit-amit jangan bayi.
Ampet loro. Lumaksana begandengan asta datang dinggang sarika pitara sastra. Minggah madani Siti Bedina turut manten putri. Aku sing gandeng. Laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan lho iso. Pak Lurah. Napa? Enten kamar kosong. Ari apa? Lho, barang anyar yo langsung. Langsung. Begandengan asta manten sanjek pinunggel gamelan Lokananta. Oh. Sah dadi manten. Kosong. Masa bojoku kaya ngono. Sing dikaro apane? Ana iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti khasiate. Napa? Kowe ora ngerti khasiate ndas dulu. Apa? Tak duwe bengi iki. Apa? Khasiate ndas dulu kuwi nek ngisor ora ngapasi, nganggo sing dhuwur. Kok apane, Dok? Ya diusap-usapne. Ah, bosok kowe kok iso. Ketembangan, ayo, nembang. Jenengan apa Mas Mandal sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Mas Mandal digandrung. Iya. Alase apa slendro pelok? Apa Mas? Mumpung pelok. Wajah mau pelok iya. Ora slendro ae to, tapi slendro. Hah? Slendro ae lho. Itu. Slendro kuwi campur sari tebagong, tapi slendro. Tidak gitu, Mas. Hebat nak. Diagem to. Bakon iki. Bakone kupone larang-larang iki digo sing beses ora. Aku rasane piye mau aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Lah kene kuwi lho. Sane boten klodho, ngeten nak kaya bunta dewa. Ya iki berkudo. Nah, Sinebut ya nek. Sembarang wis ayo. sinebut pahlawan putri. Suarane apik, Mas. Tapi raine sing elek. Nek pengen apa ya dicek kono. Lek mapalan pirang dina, Mas? Hah? Lek mapalan pirang dina? Yo wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dina, bae malah 3 tahun. Tahun lapal-lapal lah. Ya. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Semalah dengan loja-loji. Udah Juli. Seribu ning mustika tu. Marahi. Arep marahi. Oh ya pinter-pinter dhewe marahi. Betul. Aku wis sabar. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Dan ngomongane kok lunyu men ratu tikus sih dan. Begitu mangan lumut Ketoke blamane kok kurang-kurang. Bareng tengah jen. Oh iya. Ngeten saya. Niki nek unsur udan-udanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Yo lak diro bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah. Bapak ganteng kaya bebek. Wah, kemayune. Kemayune ki. Alah, maksaku. Kok enak nih. Wes. Tuk komprang. Dok pranggung. Marai. Wis bener ngono kuwi kok. Mula marai. Ora. Tabuk. Tapok ini lho. Tapok ini lho. Ini di. Iya. Tuk pranggung bojone doro.
silah ganteng ora di pacar. Payu-payu. Nek karo kowe wajahe pinten? Yo mirip to jane. Kowe karo Abah, Mas Abah Mirip. Bacet karo Kayak kok penawat ya? iya iki kok kelihatan iki. Kalau maksudnya dia lahirnya kembar. Nah, Pripun? Ya, Cak. Kowe wani buktine nek ganteng kowe. wani no. Ya, Cak, nek masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun Oke. Bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon sawu. Bacang urung takon sawu. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Abang ganteng pundi? Masa ganteng Akbar? Kok nang ngono suara Abang sebelah mana? Kejar. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Ayo padha karo kami padha. Oh sing ngene. Tok. Sing elek Mana Pak Lurah? Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha. Oh, waduh, bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik kok ora garane to iki. Perkara garan kanca. Walah. Kalau aku bae men sing enak dinyang aku tok. Ayo, Ayo, teruskan. terang. Bebela pirat moyo. Dipasti. Bebela Kowe digenderin lho. Pasti rada cedhak. Oke, tegak, oke, tegak. Oke, tegak. bebela pirat moyo. Pinter ya ini. Pangurung. Marene. Panmurung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadi gundul. Terus Tadi kusumane bangsa dibacet nggih, balik lagi. Gawane napa derek mangga. Nah, kasut gawane mau ora apa. Ya. Yuk, buka celuk, monggo, Pak Kaya. Oke.
Entek